pati rejo gayeng tenan iki Mas. Pripun Mas Yogi? Sampun. Loh, sampun. Kok sampun iki lho? Sampun, Pak. Mosok pun megah-megah kula. Mboten nanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Ah, mumpung lho. Mumpung lho niki. Ya mungkin malih to, Mbak. Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu Mas Yogi, napa ada undangan lagi yang kepengin naik napa pripun, napa manut kersa jenengan? Sinten? Nah. Monggo Kakak Albert. Sinten? Kakak. Kakak Albert. Sampun. Pripun? Oke, heeh. Sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? Duite sing durung. Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? Sampun. Nggih pun, matur nuwun. Matur suwun. Mbak Niken. Nggih, matur suwun Bapak. Nah. Ya. Lah, iki wis ngene iki tanda-tanda kehidupan. Petung, Mas. Oh, petung. Petung. Lho. Nek wis ngerogo sak tanda-tanda kehidupan. Wah. Wis. Lo. Alhamdulillah. Mas Yogi Dirgantara. Oh, contoh seorang pemuda yang sukses. Nggih, Pak Yogi. Sing namine Yogi niku kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tanggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Dirgantara. Nggih jenengan nggih ganteng lho, Pak. Delok. Oh, Yogi niku wonten kepanjangane. Oh, Wonten anu singkatane. ada upama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf. Heeh. Per huruf. Per huruf. Yogi. Y iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu Maste yang selalu memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap Buktine wayang. nanggap Pak dhewe ngene iki lho, Mas. Pemuda-pemuda kabeh. Heeh. Piye? Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. wah. Ya apa gak? Ya, betul. Bener Masuk, ta? masuk. Y O G. G. Gagah seperti Gatot Kaca. Wah. Gitu. Cocok karo judulnya bengi iki Cocok. Satria Dirgantara. Pak Yogi Dirgantara. Bener yo. Sing terakhir I. Heeh. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kalih kula Pak bintang tamu nih. Ampun wayangane tak biasanya udan bres balik wayangan tok. Boten kalih kula. Syukur-syukur Kingo setelah di sini virtual di Oke. sini nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur bisa sampai pusat insya Allah. Ngaten. Amin. Nggih. Oke. Adik ini kan. Inggih, dalem, Iki aku Mas. membaca WA. Ini Membaca kata WA. yang sami minta gending request. Wah, iki lagu iki kudu Dek Niken piyambak ingkang nembang. Oke, niku napa Mas lagu? Lagune niki bernapas Banyuwangi kari milih gerajakan nopo gelang alit. Oh, nggih, siap. Napa? Gerajakan nopo gelang alit? Nah, Gelang alit mawon. gelang alit oke? Nggih. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sakjose uga lagu iki kunjuk dumateng
para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur nuwun. Monggo gelang alit Dik Niken Salindri. Monggo Mas Aryo. Ya, yuk. Makasih, istirahat dulu kayak Dek kan. Nggih, matur suwun. Aku samar nek gelang alit iki ra iso bar. Balik lah. Ya, ngerambah liyane. Oke. Kodek iki jumeneng meneh dienggo bom. Oke. Dek Sinta Widya Palupi jumeneng Ceko. Oke. Yuk, jumeneng Dek. Sarip tambak yoso. Gelang
gelem urip kudu rekoso rek. Oke, selamat malam Wilujeng Dalu Dek Sinta Widya Palupi. Gaget kula. Gaget. Ah, Cek. Nggih, sugeng dalu Mas Wah. Galang. ngaturake sapa-sapa dulu Mas Yogi gitu. Oh nggih, Selamat sugeng malam, dalu Bapak. Selamat malam. Bayu tenan bagus tenan bae Mas. Mas Yogi. Nggih, Wah, bagus tenan bae. nek nggak sing ngarani wong siji ki aku ora percaya, nek sing ngandani luwih kok siji lagi percaya. Ganteng ya. Pol Mas. Ah. Kayak ada manis-manisnya. Iya. Mengucapkan selamat ulang tahun dulu ke Partai Nasdem Dek Sinta. Nggih. Selamat ulang tahun pada Partai Nasdem yang ke-10. Doanya Semoga tetap maju, tambah rukun, sukses Amin. selalu. Amin, amin. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dek Sinta Widya Palupi iki kelas piro sekolah ono ngendi Oh, saiki? nggih. Ah, Kulo kelas 3 SMA. 3 SMA. Nggih. SMA-nya SMA 3 Nganjuk. kelas 3 SMA, SMA 3. Nggih. Sio, saiki ngaturake panglipur ya ta untuk memeriahkan HUT Nasdem yang ke-10. Iki ana pamundhut uga mau. Pamundhute Napa? podang kuning. Oh nggih. Dibawane dhisik, karo band leren penabuhe. Oke. Monggo Mardika nganggo cakepan sing ya sing nadyan wujude mung peksi ya kena apa sing sijine kae ya kena. Monggo. Nadyan wujud timung peksi Terus? Agawita lining halus manis tur merak hati wis wingkan kula lana golek isi podang kuning. Guru lagune ben pasuk diowahi Witibone Pripun A. Mas? Oh, Dadi podang jenar. oh nggih. Diowahi. Terus Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah oke, dilanjut langgame podang kuning buka celuk mangga. Yuk. isu awane ngomong wis ora krasa keluyuran hanggolek ising tak sayang mobeng
saya kang nyawang si podang handudut ati kepranan pikir aku kombe tak nawangan tambah manise ibu bunga yen kakonyan ora mangkal atiku kegiwang si podang handudut ati kepranan hatiku tarik ya saya awas oke kuning ada